Lajengipun widowati ingkang saking alatan Seragen Asri bareng kula kanthi wonten Tiah Ayu Eva Karisma Sangkuriang Woyo Woyo. Majurine Tayu Asik. Saking Praci Mantoro wilujeng kunturipun nggih. Oh inggih Allahumma sholli ala Muhammad lek wagi jam nggih lek kaya nggih tini nggih. Atas-atas nggih. Lah bayi Praci to iki. Jan was tamune akeh banget lho. Iya wong buyayune ya bulater kok ya. Nggih nggih Mbak Kakung. Nggih mangga. Sedulur saking Praci ngersakne kundur. Merga mbok menawa sing rawuh wis kawit sore mau. Tan kantun keluarga Mas Heru lumantar kula ugi kanca Sangkuriang namung saged ngaturaken wilujeng kunturipun mugi kundur panjenengan para tamu ingkang saking Praci Mantoro manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa amin saged kepanggih malih kalian para kulawarga ing Praci Mantoro kanthi kawontenan ingkang gumbira amin panggih malih mangke wonten ing sanes wekdal so papan panggenan ugi Bapak Ibu ingkang tasih kebarang lelenggahan utawi ingkang nembe rawuh pun aturaken wilujeng dalu wilujeng rawuhipun wilujeng lelenggahan wangsul malih wilujeng laras lelipur Sangkuriang woyo-woyo Eva Karisma iki diatur ke sing piye Mas ya iki mau dulur Praci tembang tresno terus se, iki sampean ngatur ke lagu campur sari dhisik bareng karo aku tak nyuwun dawuh saka Mas Heru lagu-lagu ini apa sing disuwun campur sari ki langgam apa sing langgam entuk. Oh, langgam oleh. Nggih, langgam entuk. Oh, langgam sik. Mergo cek teko mengko kanca-kanca. Sri Huning ya, Mas. Sri Huning. Ya. Cek teko mengko kanca-kanca Sangkuriang sing ngaturke lelipur kalih nenggo dawuh saking Mas Heru. Kang mengko gati. Juga selamat malam kami ucapkan untuk bapak-bapak keamanan baik dari Polsek maupun dari Koramil juga dari Linmas terima kasih matur suwun sembah sungkem kula sak kanca Sangkuriang katur panjenengan wilujeng ayai gati wilujeng lelenggahan amin ya. Oke okay. Sri Huning Mustika Tuban nggih sampean bawa mboten Mas oh iya dipawani oh iya harus karo nunggu Mas Heru nembe nata tamu no oh ngaten nggih bar kingko enek tamu meneh Mas wonten kathah sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Sira Lawe Tuparangkung Bojonegoro Mbebela Wiratmaya Tan Wurung Sri Huning Gugur dadi kusumaning bangsa Cahyu kowe iso mriksa
pirsani sing rawuh wengi iki luar ya biasa Allah, sekali. Wit perangan empat penjuru saka etan kulon kidul lor kabeh sami tumplek-blek rawuhi wontenipun dalempun Mas Heru nggih. Wonten ingkang mriku, mriku lan mriku. Dadi awake dhewe sing ngatur kira lipur aja mung madhep rono tok no. Mesake engko ndak kono mung kebagian brutu ya. Dadi gen rata ya. Yen rata himbauan keamanan katur ibu-ibu ingkang lenggah wonten ngandrap wit gedang wit pisang hati-hati nggih ibu-ibu apa meneh sing nganggo rok cendhek aja nganti klebon orang-orang ya. Hati-hati mingsat jaga keamanan juga ketertiban tentunya parkir mohon diawasi sendiri makaten yo lagune Sri Huning Mustika Tuban. Salam saking Mas Baroto. Oh, Mas Baroto. Mas Baroto ki sing kagungan TV channel utawa TV kabel ana laladan batu sak kiwa tengenipun. Oh, injih. Sing saben esuk awan sore tansah nyiarke langsung Sangkuriang boyo-boyo. Oh, nggih, alhamdulillah terima kasih buat terima kasih Mas Baroto. Untuk Mas Baroto TV kabel matur sembah nuwun. Iya. Enggak caweske sana Cahyu. Injih, menika pun ketingan nggih, Bu, garange. Nggih. Iki arep rono yo. Dalane anjur ya, Mas. Karep ngapa? Kelo nek udik-udik telek munggah panggung. Apa iya? Engko nek mlebu rokmu lak bayang kamu udik-udik liyane kok, Mas. Waduh. Golek iya apa ya kuwi? Telek. Kok telek ra cedhek tenane. Udik-udik telek. Iki ditutuke. Iya. Sampean paku. Ya aku ento. Iya. Katresnane wirat moyo. Oh,
mas iki mas? Apa nih sound sistemnya? JP ini kok yang punti mas? JP ini apa artinya mas? JP kayak yang Julia Perez? Kayak yang gambir anom Mbak Turet no, JP kenapa bu? Johnny Panjul. Oh mas Johnny Panjul. Mas Johnny. Oh mas Johnny itu yang pakai kaca tinggal itu ya? Mas Johnny Panjul, mboten kuwi tukang operator. Oh. Nonton kuwi ora yakin duwe sound system. Lho lho lho. Kok ya ngono kuwi. Mas Johnny iki sing kaos ireng kae. Ya. Oh, yang belakang itu yang ginu-ginu. Ya ampun. Malah kemrungsung iki engko. Kuwi anggere krungu ngerti wong ginu-ginu kok kudu mulih wae iki. Lah ya, iki mas sedina ora ketemu sing ginu-ginu. Padha sing nang omah. Kangen lho mas sedina ora petuk ngono kuwi. Kok gek teko omah. Katres nane Wiratoyo